Thank you.
Tunomo sidem ono ratu sudibyo panatingrat pramudito montro-montro wetan anggendanu kilen kilen binayungan asto gonggo wirontanu asto tangan gogo banyu wiro papan tanu tegesipun tulis sepupun tito papan so tulis seweneh wonten ingkeng amastani sepuh tulis menawi dalang amastani papan soho tulis tan prabedo awit ujaripun poro winasis dalang anglerake suraoseng wedo wedo paromo yugo wedo purwokondo wedo puspokorojo wedo mahabaroto kitab sekawan puniko ngemu suraos hono coroko doto sewolo podo joyo nyomo gobotongo Hono coroko tumunung wonten ing sisi wetan Doto sowolo tumunung wonten ing sisi kidul Podo joyonyo kilen ler mogo potongo Purwakandeng kondo Apopaton kondo budo purwoko Kondo marang caritane Budo marang agamane Purwoko marang kawitane Pramila samangke badhe wonten perang budi ananging budi tilasing tabet sinikek ingkang mungguh kondo gentos ingkang cinokro bawa wayang punika prawal prawalintaning manungsa yaiku jaman tirtayuga Jaman Tirtayuga jaman Tesing Awang Uwung dereng wonten titahaning arca padha namung wonten wiwaraning catur warna ya iku ingkang kawistanan Surya Candra Kartika Miwah Bawana pinunggel ingkang Cinakra Bawa Surabdata Pitana anenggih negari Ingkeng kayeko adidoso purwo Eko wilangan siji Doso sepuluh adilinui purwo wiwitan Senajan kathah titahing dewa Kasonganing pratiwi kapiting samudro kathah Ingkeng anggegono raras Nanging boten kadya negoro ngastino Negoro kang panjang punjung Pasir Wukir Gemah Ripah Loh Jinawi Kerto Turaharjo Panjang wis ngarani dawa pangucapaning projo Punjung luhur kawibawaning nalendro Pasir Samudro Wukir Gunung Sinikek ingkang Murweng Kondo Nalendra Ngestina Jejuluk Prabu Duryudana Ya Prabu Tripamanta Ya Raden Kuruhendra Joko Pitana Kurupati
Suyudana nalika semana lenggah Nalendra kurusi gading gambar kencana lelemek pabut pramudani kang tinalikeng kumala retna kinubah suhing pati ingkang lenggah kaporo mungkur pati widagdo pati julik Haryo Sangkurni yo adicuni rinenggo rawuhipun noto prabu Baladewa yotri Balarama miwah piswanipun Danghyang Durna regu pasewakan agung ora ono sadawa samironotan lumampah mantra reksa ora kawis toro roba awit ana ing pendopo sinegek merweng kondo genti kang winuwus wiyaring keprabon sedalu Cinondro Norapurno milo pinunggel caritane titiwanci sang Prabu Duryodana ngendika kang kawicil kinondol samirono Prabu Duryodana ngendika mondo teko agawe damel penanggilan ingkang wonten penanggilan Kupokan kumelun-kelun oh,
menyang so songko wayahnyo wayahnyo lakyo so yaktiyono sireman doyo doyo sekaring kismo jalatri kapitaning suryo dining wangko somombor saking sari risang sekar nalendro salelo lelo risang sekar nalendro sukmeng nala rom satya asmara de taning sukme no la saliro madibyo dibyo dibyo jaying sang Duryodana alon ngendika Thank you.
jelegeng Pratiwi timbul marang akoso lali sampan duratan anggen ingsun lenggah wonten kursi gading dampar kencono kapremono kados pundi piswananipun paman Haryo Sanggurni podo kantira harjo keng dados piswananipun paman Haryo Sanggurni ngaturaken kasugengan soho ngaturaken berbagi ponokrami konjuk berbagi katur paman Haryo Sanggurni yung-yung nampi pangestunipun paduka raharjo keng dados piswanan tan manggi pambengan setunggal menopo talingan mbok bilih menggali lepat kapotongo sumongko dodo kapurno sumongko talingan siang pantoro ratri namung caw semedung todo dodo ngir koko prabu Duryudono nuningi kulo tampi kabun dinda dosaken jimat monggo dipun sekecaken anggenipun lenggah paman Haryo Sanggurni sampun boten kirang sekeca setunggal menopo koko prabu Duryudono mangke to mangke kakang Baladewa podo kanthi raharjo keng dados rawuhipun kakang Baladewa wilah dalah raharjo keng dados piswanan tan manggi pambengan setunggal menopo Yayi Prabu Duryudono nuriki kula tampi kabundi dadosaken jimat lenggah kanthi prasaja kakang Baladewa boten kirang sekeca setunggal menopo Yayi Prabu Duryudono mangke to mangke bapa Pendhita Durna padha kanthi raharjo keng dados rawuhipun bapa Pendhita Durna pucuk lole lole blegeduk monyor monyor brit gantil butuh tekiso Luninggi monggo dipun sekecakaken padha kanthi raharjo keng dados piswananipun bapa Pendhita Durna pucuk lole-lole blegeduk monyor-monyor prit gantil buta takisa andeng-andeng temumpan pipi yen kula pandeng saya dangu saya nyawang silvi andeng-andeng temumpan lambe saya pandeng saya gede pucuk-pucuk pringgolong dilancipi senajan wurung alhamdulillah dereng nyicipi kula tampi kabundi dadosaken jimat monggo dipun sekecaken anggenipun lenggah bapa Pendhita Durna nampi pangestunipun paduka nggir sewanci-wanci wonten dawuh ingkang bapa tansah nglungaken jangga tansah ngelingaken karna mangke to mangke Surtayuni podo kanthi raharjo nuniki kula tampi kabundi dadosaken jimat sewanci-wanci wonten dawuh kula tansah nglungaken jangga tansah ngelingaken karna kula tampi kabundi dadosaken jimat monggo dipun sekecakaken anggenipun lenggah
lirasata ting suntumiling mangolati pospito medhem endakang warni anon sekar warsiki kum menyuting tias kum menyuting tias boyoto jatuh kromo Tinonir cekonang suram sorotetan padang purnaning kekono amit pasang kalimat api sinabet mering ludiro tinepuh nomring tulaksari koko prabu Duryudono nuwun-nuwun sewu ketingalipun panjenengan saweg nandang utawi nandang pepeteng wonten ing palenggahan wonten menopo koko prabu Duryudono monggo dipun ngendikaaken anggenipun wonten perkawis wonten bangun balewismo welah dalah Yayi Prabu Duryudono wonten menapa? Ketengalipun saweg nandhang pepeteng. Pucuk
lole-lole blegeduk monyor-monyor prit kantil butute kisa. Anak Prabu Ngestina. Monggo dipun sekecakaken anggenipun lenggah ugi kawula tenggo pangandikanipun anak Prabu Duryudana. Jagat Dewa wasesaning Abathara jagat Pramudita. Paman Harya Sangkurni. Kakang Baladewa. Bapa Pendhita Durna. Perkawis ingkang kula sandang wonten ing kahanan keluargi kawula saweg peteng dereng wonten ingkang paring pitados utawi margi ingkang saged pepetenging manah kula wilah dalah Yayi Prabu saweg nandhang pepeteng wonten ing bangun Bale Wisma. Nuwun inggih. Kados pundi caranipun solusi kula anggenipun nandhang pepeteng. Samangke kula badhe sutuk sarira anggenipun wonten perkawis ingkang dereng wonten margi utawi solusi ingkang saged damel pepadang kula. Kaning satrio tomo leganing bias siniraming toyo amarto Oh.
Wailah dalah. Yayi Prabu saweg nandang pepetenging wonten keluargi panjenengan. Monggo dipun wedharaken menapa kepripun. Kakang Baladewa kados pundi prayoginipun sampun pinten sasi menawi Rayi Ratu Banowati sampun dangu mboten saged kawula rembugan amargi kawula wonten perkawis ingkang sanget dipun rembak kados pundi. Wailah dalah kados pundi Bapa Pendhita Turna. Pucuk lole-ole pegeduk monyor-monyor prit gantil butuh tekiso. Kulot tiang sepah namung pengin udu rembuk. Mugi-mugi saged dados margi ingkang dados pepadang anak Prabu Duryudana. Kados ngaten tiang gesang wonten alam dunya niku kathah sanget perkawisipun. Tiang gesang utawi ima-ima bangun balai pismo ugi kathah wonten ingkang kados niku kados niki. Nah cara kula niki niku nah onten ingkang kekirangan sandang kalian pangan niku nggih wonten. Wonten ingkang kados niku nggih wonten. Pokoke mboten kula sebat. Nah, pokoke niku pengertianipun pun luas niku. Nah. Saniki gambaranipun tiang gesang wonten ima-ima utawi bangun balai wisma nggih wonten. Gagah wonten. Gagah nanging mboten saged paring paring menapa popok. Nah paring wuwur sembur tutur maksudipun. Nah oh ngaten nggih Bapa Pendhita Turna. Onten ingkang boten saged damel marmipun tiang estri nggih wonten niku. Nah nggih antawisipun kados ngaten mun gagah mun gedhe dhuwur kados dalang bagus menawi boten purun atos atos menoponipun bopok suaranipun wujuk. Kados pun di bopok kula badhe sutuk sarira amargi sampun boten wonten solusi utawi jalan keluar kula nggih. Nah gaul Duryudanipun gaul galul. Wailah dalah. Ayo. Kados pundi Bapa Pendhita Turna? Napa dipun tampi napa boten nika? Kakang Prabu Duryudana saranipun kados niku nggih. Wailah dalah.
kalau Polo kang tumingal perangat sampun samyo mega ali Kocapo dereng paripurno imbal wacono sintento inggah inggeng sowan wonten ing penanggilan nenggih ban Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun pamuring sukmo sinukmo yo winah yo ngasepi sinimpang telenging kalpu pambukaning warana oong tarlin saking layap liepe ngaluyut pindo pesat mring sumpeno wreksa jati ana apa mlayu malyu ban kringet gobios ana apa sinuwun sateripun kula matur kawula nyuwun pangapunten amargi niki sangat awrat sangat penting sinuwun ana apa ana apa sakwau kula bersih-bersih wonten margi amargi wonten tiang jaler mlebet wonten kori pantegangan jaler nopo istri jaler sinuwun jaler sinuwun sukunipun kathah rambutipun waduh sinten niku kula mboten mangertos Podok
Kita ambre lantip ojo pijer mangane Bolo kang tumingal prangacampo samyo medali liratatit wileteng godo moncar nyomang undoniti ban perkawis menopo inggeng dados kados ngaten menopo ingkang mlebet wonten kori patenggangan menika leres jaler sinuwun nggih leres niku kocapo dereng paripurna anggenipun imbal wacana dawah saking kursi gading dampar kecono Raden Koko Prabu Duryudana Sabar sinuwun Nuwun sewu ingkang sabar sinuwun ingkang sabar dipun penggalih rumiyin ampun kados ngaten yung-yung dipun penggalih Yayi Prabu Duryudana sabar sakwetara mangke menawi wonten wekdal kawula badhe paring saran utawi urun rembuk wilah dalah pucuk lole-lole blegeduk monyor-monyor prit gantil butute kiso nah anak Prabu Duryudana pucuk tiang gesang utawi tiang
bangun Bale Wisma meniko kathah ingkang boten terima. Lho niki. Nanging kula nyuwun pusaka, pusaka menapa ingkang badhe sutuk sarira Bapak Pendhita Durna. Pucuk. Ampun kados ngaten, dipun rembak rumiyin. Welah dalah, boten saged dipun rembak mangke kula badhe atur palaporan. Ngaten-ngaten pucuk lole-lole blekeduk monyor prit gantil buntu tekiso puspo lulu sekar dining onto riksa ing paripurna sabdane Sang Nata. Wikawiku sabdo Brahmana Raja. Candrane Ratu Pendhita Perwitasari, pindhane kaya gongga. Perwitasari, gongga araning toya. Kresna araning jemeng Kresnasari, glancang seta. Jelek tumedhak saking kursi gading dampar kencana. Runtung-runtungan hanya kondur hangga daton. Oh.
Sang Noto Kondur Hangedaton Ginarebek Bedoyo Sarimpi Tan Pinarak Lenggah Wonten Kursi Gading Dampar Kencono Arso Memuji Syukur Mering Kanugrahaning Jawoto Opo Boyo Pinatikeng Samur Daning Gajah Sinandak Kinobong Dupokang Kumelun Kelun Sintento Ingkang Minggah Wonten Pasewakan Negih Carup Bawor kalian Dewi Banowati Sangka birangu rinengkul kinempit kempit dusang retnaning bawono yogi tukang walang ati ing tobat tobat bawor ulah jauh Dawuh bosku Podokan Tira Harjo kang dadi pisuananmu Bawor Ulah Pangestunipun Bosku Dewi Banowati Kados Punti Nimbali Kawulo Bawor Ponokawan kaya ngene sakwise aku imah-imah kali Duryudana niko sampun pinten-pinten taun ananging sering apa gini ku bingung arep curhat tapi malah bingung
Ulah, sing alon mawon diajeng bosku. Brundet brundet. Ulah. Balung lambung. Ulah maksudnya apa ki wong? Sawengitan piso nendro. Katon kati suryo jo sumelang sun kemuli ihi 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 tresno aku yo tresno mamas bawor jumbuh no katresnani ro welut wono sontak lelo lelo Kang Mas Bawor opo to artine welut wono? Welut wono kuwe ula ula welut wono welut ula alas hutan ula. Apa lucu yang gane? Hula. Kula niki ponokawan ketibal pitulikur. Boten prayogi anggenipun panjenengan gandrung-gandrung katos niku. Tobat, tobat. Lelalitan kenal ali Kang Mas Bawor kepriwe bosku lahula son la lepor soyo pro kembilikung wae ing ta awak ketepukan solai ing wang
pitung sasi lawase gonku ngenteni. Monggo Mbak Nurul, kula dipun lipur kali Jumeneng. Punti raosipun sinuwun nuwun sewu lho kobaksa aku badhe clometan dadine koyong ini Kang Bawor upama iki upama padane ya bisa upama Bawor dadi bojoku kepriwe dah. Lah sing bener bae lah. Nuwun sewu niki kula namung ponokawan gedibal 27 mboten leres menawi panjenengan nyuwun gegandengan kali kula. Melas Den Mas Prabu Duryudana. Lah pucuk. Nah. Kula mboten purun. Yayi Ratu Banowati. Kok meneng ke kepripun iku enggane Bawor dadi bojoku kepriwe bojoku sentimen sing diemek we ajak konone dadi mobat mabit liane lah senowon kepiwe lah kepriwe ya bingung. Bingung.
laler laler menclok pipi, waduh ulah Kula nuwun. Pucuk sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Kayana suara tamu apa ya? Lah, memang bener. Anak tamu gedok tamu bener. Assalamualaikum pucuk. Lole-lole blegeduk monyor. Kula ingkong ingkang sowan. Kakang Durno. Pucuk. Ketingalipun wonten sandal sewalo ingkang ditengeri BG lho sandale di tengeri BG ya bok ilang ulah bok ilang biasane ilang nek mboten di paringi kode BG niku nopo bagus bagong bawor bagus menawi jenengan niku BR Bawor kula nuwun Pendhita Durna sowan iki kali Haryo Sangkuni Pendhita Durna rawuh Mamas Bawor Nuwun sewu wonten napa niki sami rawuh mriki pojok kula wau nampi pawartos kabar ingkang kula tampi bilih mban sowan wonten Prabu Duryodana napa leres panjenengan niku wonten katresnan kali Bawor tobat lan iki larene niki niki Brundet.
pucuk, pucuk lole-lole blegeduk monyor-monyor prit gantil butut ekiso. Kakang Durno, pucuk, keprepun. Durna, Toran Durna. Lole-lole blegeduk monyor-monyor prit gantil buntute bingung balulungan. Ayo, podo budal bae. Tengarannya curit
porot pati turangga esti rekata jo ayon se pi wila dalah sapa kowe bawor yo ulah aku bawor kowe jenengmu sapa jenengku Guntur Yudhoyono. Wah, wilah dalah senengmu main main arep menyangeti goleti si bawor aku bawor keporo nyoto jare bawor karo Banowati tak patene kowe Poro nyoto
Mundur. Mundur, mundur.